cempaka kok ya eling kek semono emprit kantil mencok ning witing pari tansah gumantil ana jroning ati ali-ali kembang kuningan malah saya kelingan manuk gemak mencok ning witing sawung barang penak ya mas ya jangono jangono dengan timbang cempaka tanda mata uga tanda tresna dengan tanda tresna yen ra nyadeng rasane ning ati mengucapkan selamat buat Mas Manten, Mbak Manten. Semoga bahagia selalu. Amin. Seperti Mas Wahyudi, bahagia selalu. Dengan timbang cempaka tanda mata saka seliramu dengan timbang tresna lahir batin sinaksen lintang eluku eling eling gek semono rembulan ketutupan mekko gawe kasih ngati tekane si jantung hati anteng-anteng kembang cempaka ngeret mbok ya eling gek semono emprit kantil mencok ning witing pari tansah gumantil ana jroning ati ali-ali kembang kuningan malah saya kelingan manuk gemak mencok ning witing sawung barang penak ya mas ya jangono jangono dengan timbang cempaka tanda mata saka seliramu dengan timbang tresna yen ra nyanding rasane ning ati matur sembah nuwun arek rong dina lho Len iya malah kayak ngene ya mas sing semangat aja mong gragrek kaya ngono lah kurang vitamin kok mas kurang vitamin